Babu zuhdi wal wara'i taiki kubab mertelakan zuhud wal wara'i lan wirai. Bab mertelakan zuhud lan wirai. Zuhud biasanya mana napa zuhud biasanya? Tapa dunia. Zuhud ngoten. Wal wara'i lan wirai. Napa wirai niku? Wirai utawi subhat nggih. Wara' wirai. Wara' niku nggih nenten maknane setunggal-setunggal. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Maknane maksudnya napa sih zuhud niku? Kathah maknane. Zuhud niku maknane kathah. Pertama, zuhud niku maknane zuhud niku bukan mengharamkan barang sing halal. Dudu ngaramaken barang sing halal niku zuhud. Akurat orang ngedekan ya. Mah, dene zuhud mboten. Mboten ngaten niku zuhud niku. Mboten nyanyiaken bondo. Zuhud niku mboten nyanyiaken bondo. Tapi zuhud dunya niku wong niku luwih kumandel maring perkara sing wonten ngersane Gusti Allah tinimbang kumandel maring perkara sing wonten tangane dhewe. Condonge ati luwih tenang maring jaminane Gusti Allah daripada jaminan kekuatan atau bondo sing ana nang tangane dhewe. Ngaten niku. Niku jenengane napa? Zuhud. Nang donga niku Allahumma ij'alid dunya fi aidina wa la taj'alid dunya fi qulubina. Ya Allah, mugi panjenengan dadosaken dunya nang tangan-tangane dhewe, nang kekuasaane dhewe, jangan sampai Allah dadosaken dunya nang jero atine dhewe. Sing apik dunya nang tangan, tapi ora nang jero ati daripada dunya nang jero ati ora nang ora kecekel. Ngaten niku. Niku dunya. Zuhud niku berarti luwih kumandil maring perkara sing ngersane Gusti Allah daripada maring perkara sing ana nang tangane dhewe. Terus nek kehilangan yakin nek niku nek agi ilang zuhud niku ngerasa diganjar nang Gusti Allah. Iki sing zuhud. Zuhud. Ngaten niku. Wonten sing ngendikakno sing pertama, zuhud sing kedua, enten sing ngendikakno qillatur raghbah fi sedikitnya demen maring sesuatu jenengane zuhud. Ora patiya berharap. Ngaten niku. Wonten sing ngendikakno zuhud niku tarkul asaf halal ma'ala ma'dum. Ora prihatin maring nalika mboten enten. Ora sedih. Nek barang ora ana niku ora pete sedih. Ngaten niku. Disit enten Imam Husain bin Syekh Abu Bakar bin Salim. Habib Syekh Abu Bakar bin Salim niku ndek putra jenengane Habib Husain. Habib Husain niku dibuka nang Gusti Allah dunyane nganti nek kondur maring daleme niku khodim-khodime nggelaraken karpet abang nggo mlaku jarane. Sampai kerajaan wedi karo Habib Husain. Presiden wedi karo Habib Husain. Saking sugihe. Ngaten niku. Tapi wong saleh Habib Husain anggar kondur, terus tindakan anggar kondur dibuka no pintu gerbang nang khodim-khodime, sareng mriki abdi daleme nggih.
Ki karpet abang ngaten iki karpet abang. Jadi karpet abang sebuah penghormatan niku kayak riyin. Kayak presiden mudhun saking pundi pesawat jadi kan di merah nggih. Penghormatan nih. Penghormatan. Niku ngendikane ngeten. Ya Allah, Habib kok seneng banget dunya nggih. Wong soleh jere wong soleh tapi kok kedunyan. Dunyane akeh tenan ngaten lho. Dunyane akeh banget. Enten wong rentek ngaten niku. Tamune kredeg ya Habib omahe Habib teman ngaten. Syekh Kiai ngaten daleme wong kene seneng dunya nggih ketemu. Jawabane iki kredeg ngaten niku. Wong soleh. Dikrentek ngaten niku wong tamune. Dijawabe ngaten. Angger Gusti Allah njupuk dunyaku saiki kabeh apa sing aku miliki, aku arep ora obah rambut siji pun. Arep ora obah. Rambut siji aku arep ora obah. Tidak akan bergerak satu helai rambut yang ada di dalam badan saya ketika Allah mengambil segala yang saya miliki. Wong kabeh dari Gusti Allah. Aku arep ora sedih. Jadi apa sing arepku ki memang duwene Gusti Allah. Dudu milik. Kowe jenengane napa? Yo angel ngeten bisa cerita tok. Iki jenengane sing. Wonten sing dikakno al-irad anid dunya. Ngaten iki. Irad anid dunya. Nabi sing terkenal zuhud niku Nabi Isa alaihi salam. Zuhud. Ngaten. Tarku rohatid dunya li rohatil akhirah. Ninggalaken kepenake donya krana golek akhirat. Niku jenengane zuhud. Zuhud. Masyaallah. Wis kathah banget wis. Zuhud niku kathah. Ngaten niku. Warok niku wonten sing ngendikane warok niku nggih sami takwa. Wonten sing ngendikane warok niku ninggalaken barang syubhat krana wedi tumiba maring barang sing haram. Ngertos syubhat nggih? Syubhat niku perkara sing ora diyakini niki halal napa haram. Dhewe ora ngerti iki barang halal napa haram niku namine syubhat. Niku syubhat. Orang ngerti li halal li haram. Ninggalaken barang syubhat jenengane wara. Cara Imam Ghazali al-wari man wara'ahu Allah. Wong sing pokoke wara niku ngreksa haram. Wong sing wara'i niku wong sing direksa Gusti Allah. Jere Imam Ghazali. Nek cara imam liyane wong sing wira'i niku wong sing ngedohi perkara haram. Cara Imam Ghazali ora. Wong sing direksa Gusti Allah ben ora tumindak nglakoni haram, ora tumindak mangan barang sing haram, niku jenenge wong sing wira'i. Wong wira'i memang direksa nang Gusti Allah. Cara imam liyane, kiai-kiai liyane ngendikane warok niku yo sipoke asal ngedohi haram niku jenengane warok. Salah sijine dina ulama diundang nang wong sugih. Ulama kabeh ulama teng kota sing tinggene teng Imam Ghazali diundang cara teng mriki walimahan, makan-makan ana slametan, syukuran. Ngaten niku. Teng omahe wong sugih, teng omahe nang pinggir pertelon, perapatan atau jalan raya. Mangkat jam sekian hari ini, jam sekian mangkat. Cara teng mriki misalkan bar Jumatan mangkat. Kiai-kiai pada mangkat undang nih. Tekan gone tiba-tiba alamat dan rumah niku syubhat. Syubhat niku ono serupa. Ternyata ono omah sing gede pinggir dalan wonten kalih. Rame kabeh. Wonten kalih rame kabeh. Ki sing ndi nggih? Apa sing niki apa sing niki dhewe. Nanti niku. Wah, cara aku ki pantes-pantese sing sebelah kene iki. Jerene kiai-kiai wong pada mlebet kabeh. Mlebet. Dawe ngaten. Pokoke nek ana omah gedhe ngarepane akeh panganan, jenengan mang teko dahar mawon. Ora usah nunggu kula. Sing penting bar Jumatan sami monggo pinarak tengene kula. Tenggo nek wis enten hidangan tersedia kantun dipun dahar mawon. Jenenge
Jadi ulama-ulama wis pantes-pantesnya sing nggih, wis ngaya orang aku nggih. Sebenarnya melu. Salah sih mlebu pas mlebet kabeh wong langsung pada dahar ya. Langsung pada dahar. Jadi kon dahar langsung kan nggih. Dahar nunjuk langsung dilayani. Pelayani kata. Juragan itu nanti. Pelayani kata. Juragan dereng teng dalem. Imam Ghazali badhe mlebet niku sikile abot. Apa mlebu ki angel banget. Arep melangkah ki angel. Angel, arep melangkah angel. Mboten saged Imam Ghazali direspon Gusti Allah. Akhirnya ternyata salah. Lampung pada dahar, pada medak. Salah dalam Pak sanes jenengan sak sinten niki. Kula bulan kiye jadi diundang. Oh sanes jenengan undangan teng dalem mriko sanes teng mriki. Iya Mas Ghazali mboten saged lebet niku. Iya Mas Ghazali mboten saged lebet. Oh, berarti benar dawuh Imam Ghazali, orang yang pirani adalah orang yang dijaga daripada melakoni perkara sing haram dening Allah Subhanahu wa taala. Ngaten niku. Niku wirahe. Masyaallah. Wirahe ki sak dhuwure takwa. Barang subhat barang didowi. Niku wirahe. Masyaallah. Wa anin Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu ten ceritakan saking Nu'man bin Bashir muga-muga dadi wong sing zuhud sing wirahe. Amin. Anin Nu'man bin Bashir ten ceritakan saking sahabat Nu'man bin Bashir. Nu'man bin Bashir niku sahabat pertama kali sing dilairaken nang wong Ansor setelah rawuhe Kanjeng Nabi teng Madinah. Jadi pertama kali Kanjeng Nabi teng Madinah, manggon teng Madinah tanggal 12 Maulud tahun Hijrah niku pertama kali bayi sing dilahiraken wong Ansor bayi pertama kali lahiran Kanjeng Nabi nang kota Madinah, lahiran teng kota Madinah niku niki Nu'man bin Bashir. Nu'man bin Bashir. Ketika Kanjeng Nabi sedo, Nu'man bin Bashir niku umure nembe 8 tahun 7 bulan. Wis nom, tapi wis ngriwayataken hadis. 8 tahun wis ngaji wis apal hadis niki. Hadisnya mendak panjang niki. Nu'man bin Bashir. Ngoten niku. Kayak cilik wis ngaji apalane kuat ngaji karo Kanjeng Nabi. Umur itu 8 tahun saged ngriwayataken hadis. Kala ngendika sapa Nu'man sami itu midhanget sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya qulu hal ngendika sapa Rasul. Wa ahwalan isyarah sapa Nu'man bi isba'ihi kelawan driji lorone Nu'man ila udhunaihi maring telinga atau kuping lorone Nu'man. Di Nu'man awi sami tu Rasulullah, aku krungu Rasulullah SAW sambil berkata seraya mengisyarahkan dua telunjuknya kepada telinganya, dua telinganya. Nanti kone innal halala bayyinun wal harama bayyinun. Innal halala temen setune perkara halal iku bayyinun kang pertelo. Zahirun la yakhfa hilluhu. Perkara sing jelas wong pada ngerti terang. Wal harama lan temen setune perkara sing haram iku bayyinun kang pertelo jelas. Wa bainahuma lan iku tetep ing dalam antarane halal lan haram. Wa bainahuma lan iku tetep ing dalam antarane halal lan haram mustabihatun utawi pira-pira perkara kang serupa. Perkara syubhat. Ada perkara yang halal, ada yang perkara yang haram, dan di antara halal dan haram wonten perkara syubhat. Tidak diketahui, tidak diyakini apakah ini halal, apakah ini haram. Iki jenengane syubhat. La ya'lamuhunna orang ngerti ing mustabihat sapa kathirun wong akeh minan nasi saking manungsa. Kathah tiyang sing boten ngerti syubhat niku. Paman mongko te sapa ne wong iku ittaqo lamun ngreksa sapa man asyubhati apa ngadowi bisa ngreksa takwa mesti ngedowi atau ngreksa sapa man asyubhati kira-kira perkara sing syubhat faqad istabra mongko teman-teman lebaran sapa man
Maksudnya nyelametaken sapa man lidinihi maring agamane man wa irdihi lan napa niki wa irdihi lan harga dirine man. Waman utai sopone wong iku wako alam tumiba sapa man fi syubhati dalam pira-pira perkara kang syubhat. Wako amangka tumiba sapa man fil harami ing dalam barang sing haram. Wong sing mangan barang syubhat iku padha atau meh mendekati mangan barang sing haram, tapi ora hakikat, majaz. Meh wong niku mangan barang haram. Karrai kaya dene wong kang angon. Yara angon sapa arrai haulal hima ing dalem pinggire atau kiwa tengene bumi sengkeran, bahasa jaman dhisik bumi larangan. Yusiku meh sapa arrai meh iku ayya ko ayen to tumibo sapa arrai fihi ing dalem hima. Jadi wong sing mangan barang subhat ki berarti padha karo bisa tumiba nang barang sing haram. Kaya dene wong sing angon nang pinggir sawahe tanggane, suwe-suwe nedak tanggane. Ngaten niku angon kebo sapi apa jaman dhisik napa niku nang pinggir sawahe tangga. Sawah iki ditanduri pari, suwe-suwe mangan parine tangga. Nek saged sing adoh. Aja cedhek-cedhek karo barang sing boten diparangaken. Rada adoh, menjauh, menjaga diri untuk tidak terjerumus di dalam barang sing haram luwih apik. Ngoten niku. Ala eling-eling wa inna likulli malikin. Temen sedune iku tetep kadhe saben-saben raja himan ana bumi sengkeran atau bumi larangan. Ala eling-eling wa inna himallahi lan temen setuhune larangane Gusti Allah iku maharimu pira-pira perkara kang den haramaken Allah. Ala eling-eling wa inna fil jasadi temen setuhune iku tetep ing dalem jasad ing dalem badane wong mudghatan ana segumpal daging atau segumpal apa niki darah ya. Terus daging segumpal daging alaqah darah mudghah ada segumpal daging. Idza soluhat ing dalam arekelane bagus atau salahat ing dalam arekelane bagus apa mudghah salaha mongko bagus apa al jasad kulluhu ya sakabehane jasad. Wa idza fasadat lan ing dalam arekelane rusak apa mudghah fasada mongko rusak apa al jasad kulluhu ya sakabehane jasad. Jadi kalau segumpal daging tersebut bagus maka yang lainnya ikut bagus. Jika segumpal daging jelek maka yang lainnya ikut jelek. Ala eling-eling wa hiya utawi mudghah iku alqalbu ati. Kapan atine wong apik, tangane apik, sikile apik, lisane melu apik. Kapan atine wong boten sae, tangan sikile matane peningale pengentikane melu boten sae. Muttafaqun alaih. Ngaten niku. Wa innama ju'ilal lisanu 'alal qalbi dalila, lisan iki didadekno niku dalil nang jero ati. Atine napa ya mutune napa? Kaya ceret jerone teh dicuraken mutune napa? Tekone mulute wis tergantung jerone napa. Jerone zikir mutune zikir insyaallah. Jerone napa niku? Shalawat insyaallah lisane. Ngoten niku. Jerone pulus. Jerone petang bening mutune petang bening. Jerone ceret petang kopi mutune kopi. Jerone kopi isine kopi mutune. Tene. Ngaten niku. Barang halal niku sing kepripun? Barang halal adalah barang sing orang ono dalil haram
Mboten wonten nas mengharamkan berarti niku namine halal. Baik ada dalil menghalalkan atau tidak ada dalil dengan halal dan haram. Dalil dihalalkan contohnya dahar unta, dahar kambing, napa niku beras, niku kan dalile. Kulo menapa thayyiban. Wonten dalile harus berkah dengan hadis wonten. Atau mboten wonten dalil sing nuduhno niku halal niku haram kaya dene udud rokok. Rokok niku halal sebab mboten enten dalil. Mboten enten dalil haram. Halal. Halal. Kopi, ngombe kopi. Jadi semangat ya ngombe kopi semangat. Pete mboten ngeplay ya. Niku halal niku barang hal sing ora ana dalile haram. Iki kabeh hukume baik ana pengendikan nas Quran atau hadis niku halal atau mboten tertera. Mboten enten dalil sing nuduhno niki halal atau niki haram kaya dene ngombe kopi, kaya dene rokok. Ngoten niku. Ngoten niku. Terus niku hukume ngoten niku. Nek haram, berarti nek haram napa haram? Haram niku berarti nek wonten nas utawa dalil atau ijma sing ngendikake niku haram. Niku haram. Yes. Haram biasanya wonten mafsadah atau madarat. Baik zahir atau batin. Barang kok diharamaken Gusti Allah mesti niku wonten madarate. Wonten kerusakane, baik secara zahir atau secara batin atau khafiyah. Ngaten niku. Kabeh kaya dene racun kan zahir. Ngombe racun mati langsung. Utawa mangan barang sing boten disembelih kanthi syariat. Mangan bathang misalkan. Nggih, marang bathang, mangan barang sing haram, hewan-hewan kadang sing boten halal didahari. Bahaya niku. Bahaya. Alhamdulillah. Wonten wong mleh napa niku? Iya. Wong mleh seleh gitu. Mboten bahaya. Enten kata. Nunggu-nunggu harus didol. Sekilo jarene pira? Ditenewa sekilo? Murah nggih. 5.000. 20.000. Weh, 20.000 dhewe. Namun pilih tadi. Bahaya niku. Niku mboten parang haram, mughalladzah. Mughalladzah. Najis mughalladzah. Bahaya. Masyaallah. Nah, di antara halal, di antara haram, wonten jenengane barang sing syubhat. Syubhat niku ora dingerteni hukume, tapi ala kathir minanas. Akeh-akeh wong mboten ngerti hukume. Tapi ono sing ngerti hukume, sebagian wong sing ulama rasikhun fil ilmi ngerti hukume. Nggih. Halal wal haram niki subhat nggih. Lah terus nek makruh pripun Gus? Benten apa sami kali subhat? Boten. Makruh niku adalah sesuatu yang ada larangan dari Kanjeng Nabi untuk dilaksanakan, tapi tidak atas dasar paksaan. Niku jenenge makruh. Beda, makruh karo syubhat niku beda. Makruh niku benten kali syubhat, makruh niku wonten cegahan. Ada larangan. Soro ditinggal barang makruh niku ulih ganjaran nek diniati. Ngoten niku. Makruh niku wonten penggawean. Nek barang halal haram niku lebih umum. Lebih umum daripada penggawean. Halal, haram, syubhat. Nek makruh niku lawane wajib, sunat,
makruh, mubah. Niki lagi bahas beda hukum, beda masalah antara hukum kan enten wajib, haram, terus makruh, sunnah, mubah. Enten khilaful aula, enten sahih, enten batil, fasid. Muamalah sahihah, muamalah fasidah. Nek halal, haram, napa malih syubhat. Beda bab niki. Ngaten niku. Nggih. Terus syubhat niku kon didhawuhi. Ngaten niku. Wong sing akeh sing ora ngerti. Wong sing ora ngerti niku wong sing ora duwe bagian saking pengetahuan ilmu. Biasane perkara syubhat mboten ngerti hukumnya niku. Sing wajib niki sing kudu niku ngedohi syubhat. Intine ana barang kok dhewek ora yakin iki halale kon didhawuhi. Eksakt. Halal apa haram? Ngaten niku. Wong kok nglakoni syubhat iku kaya dene nglakoni barang sing haram kon didhawuhi. Ojo gampang syubhat niku mboten dihukumi halal, mboten dihukumi haram. Perkara syubhat niku mboten dihukumi halal, tapi ya mboten dihukumi haram. Tapi nek bisa didhawuhi barang-barang syubhat. Contohnya apa? Contohnya nek vaksin pripun, Gus? Oh, maklum kowe. Apa? Subhat apa? Mboten ngertos sih jenisnya jenis apa? Bahannya dari apa? Oke. Yo niku kembali maring ahli. Ahli ilmu ya, ahli ilmu vaksin sing ngerti enggak? Vaksin ngoten niku. Mboten langsung saged dihukumi. Ngoten niku. Tidak bisa menghukumi sebuah vaksin tanpa mengetahui sumbernya, betul ngerti. Oh ngomong subhat itu ternyata barangnya suci kabeh. Intine ngaten niku. Intine yang vaksin kan kembali kali masalah suci karo najis niku. Mboten masalah hal haram. Vaksin itu kembali karo suci atau najis. Nek suci yo separeng, nek vaksin kok barangnya asline najis mboten pareng. Ngaten niku. Nek barang halal tapi colongan niku Niku subhat haram. Niku haram. Nggih, barang colongan nggih haram. Nggih, kan ngaten. berarti nyontoh mereka. Barang yang kita pegang, yang kita miliki, yang kita kuasai itu terkadang bisa kita miliki secara ikhtiar, ada secara tidak ikhtiar. Ada secara kita mau dan usaha, ada yang tanpa usaha. Yang tanpa usaha, barang kok bisa dimiliki sama kita tanpa usaha, adalah barang yang kita miliki lewat warisan. Gelem ora gelem ya warisan, unik. Kita dapat warisan usaha mboten? Onten sing usaha dapat warisan. Konten kata. Oke, ya. Nek usaha ning mateni wong ya dadi dudu usaha warisan iku dene mateni kayak gitu ngene. Nah, sing barang yang kita dapatkan secara apa nih? Usaha. Kan usaha yang tanpa usaha warisan. Bisa kita miliki barang tersebut dengan usaha. Ada kalanya kita berusaha untuk memiliki daripada orang yang memiliki, ada kalanya kita memiliki dari orang yang bukan memiliki. Tidak memiliki. Kalau yang tidak ada pemiliknya, kita bisa usaha. Contohnya seperti napa niku? Contohnya buah-buahan yang ada di Ardul Mawat. Apa jenengane niku? Hutan. Dewek bisa ngolet kayu nang hutan lindung. Dudu hutan milik tanggone, hutan umum. Bisa suket nang lapangan. Bisa njukut suket nang lapangan. Nggih. Bisa kan mboten enten sing miliki, enten sing miliki suket nang lapangan. Adan. Orang ini kita keluar kalau ini. Betul. Kalau ada bengkok. Terus ada yang enten pengeluaran. Ada yang bisa saat dimiliki dengan cara kita mengambil daripada malik, orang yang memiliki.
cara pengambilan daripada orang yang memiliki ada kalanya secara paksa, ada kalanya secara ridho. Yang secara paksa saat kita mengambil zakat, kan paksa, gelem ora gelem wajib zakat sih. Nah, zakat itu paksaan dari agama, maksudnya kewajiban. Ada kalanya secara ridho, seperti jual beli, adol tuku, atau tidak ada ridho, tapi diberi orang, hibah. Kan dari orang yang miliki. Hibah itu ada usahanya, kadang jaluk kok. Kan ngaten niku. Ada usahanya. Dan ini kabeh halal. Sing ora halal kuwi nek nyolong. Nyolong melu ndi ki mau? Wedhus. Bosok. Iki bosok barang. Artinya cara definisi. Definisi halal itu al-istilah ala malil ghair bi ghairi hak. Menguasai hartanya orang lain tanpa hak niku jenengane ghosab. Nek jambret niku padha karo ngerampok. Nggih? Nek nyolong kan akhdhu syai' khufiyah. Ngambil sesuatu secara diam-diam, sembunyi-sembunyi. Nek terang-terangan niku dudu sarikoh jenengane. Nah, terang-terangan ada dua macam. Ada kalanya al-i'timad 'alal haram, ada al-i'timad 'ala dzulum. Ono ngambil barang terang-terangan tapi nek kepenangan melayu. Wonten nek kepenangan mateni. Nah, niku beda meneh hukumnya. Nahab beda hukum kali sarikoh. Nah, al-istilah ala haqqil ghair bi ghairi haq. Niku ghosab. Ghosab niku wajib dikembalikan langsung fauran. Dosa. Bosan jarang Jawa lah. Ghosab nggih tra Jawa nggih. Anak sandale kancane dienggo ora kan? Ngomong. Niku jenenge ghosab. Heeh, ghosab. Boten bareng. Tapi itu biasanya Ada keliru Seperti kalau sengaja, Mbak. Biasanya dari orang lain. biasanya khususnya tuh ya. Terangkat. Kalau khususnya ngatain itu membudaya banget. iya, pembagian pulau Batam. Sebagian nggih, gara-garane ora diajari. Nggih, ora diajari. Kudune kuwi. Kiai ini mulang. Alhamdulillah. Kalau mondok nang Dusari, Mbak, mboten enten jenengane ghosab sandal. Tapi hilang. Ngaten niku. Mboten enten ilang karena keli-keli. Ilang itu napa jenengane keli? Kendang banyu nembe ilang. Nek mboten ora bakal pindah. Asal musim ketiga lungguh niku mungkin enten sing pernah mondok Dusari. Ngaten niku. Niku mboten enten ghosab bocah-bocah. Memang wis napa jenengane tradisi. Enggak ada wonten mbok akhir-akhir niki niku siji loro mungkin anu pendatang baru. Penyakit gitu. Penyakit gawan sing urung mari. Tapi insyaallah sesuk mari. Ngono. Ghosab kebiasaan niku, ampun. Kudu izin. Anggo sepeda zaman iki sepedane kancane mboten izin. Niku. Mboten niku jenenge ghosab. Kudu dibalekno. Nomor dompet sih buatan enter alamatnya. Ya ini kan jenengane Monitor. apa? Kembali bab luqathah. Kudu di Silangaken kota. nek sampai jukut, nek sampai ngaten mindah. Sampai mindah, sampai nyekel ngaten terus pindah. Wajib takrif. Kudu di iku bab luqathah. Aja di orang sing ngerti. Nah, niku haram malah dudu subhan itu haram. Iki orang sing ngerti iki ngaten. Sampai mboten paham. Ngaten niku. Masyaallah. Dan niku subhat niku nggih. Subhat. Layak lamuhunna katsirun minan nas. Masyaallah. Subhat. Sing wirai sing zuhud. Niku. Masyaallah. Terus wong niku dadi wong niku nek ana barang jelas halal tapi cara wong liya subhat.
niku mboten napa-napa kon dilakoni. Ngoten niku. Barang dhewek ngerti nek niku halal tapi cara wong syubhat. Niku ora apa-apa dilakoni, ora apa-apa, ora mboten napa-napa dijemput diambil. Tapi nek wedi maring wong, wedi nek bahwa nanti jadi fitnah. Ono kiai ini tadi ngelakoni barang syubhat, lebih apik kon ditinggal. Jadi ngaten niku. Jadi man la takif mawaqifut tuham. Jangan kau berdiri di tempat yang mana bisa jadi salah sangka. Jangan kita berdiri di tempat yang bisa menjadikan kita salah sangka. Ngaten niku. Teliku enten wong misalkan nggih. Wong teliku pada lungguh kabeh ora pada puasa. Bulan Ramadan wong pada medan kabeh. Dhewek melu ruangan lungguh teng mriku. Senajan dhewek puasa mboten pareng. Niku jenenge mawaqifut tuham. Sebab niku ndadosaken wong mungkin nyangka karo dhewek bahwa dhewek niku mboten puasa. Ngaten niku. Makane wong salat nggih terus batal. Niku sunat ngaten iki. Nutupi balik. Ben wong mboten salah sangka karo dhewek. Niat supaya para salat malah urung rampung wis lunga. Tapi nek ngaten iki pripun? Ngerti nek niku napa? Ngentut batal salate. Utawa ora ngentut. Napa nggih? Eling nek urung wudu misalkan, lagi salat, maksud terusakan. Kan mboten parang. Ternyata urung wudu wis mangkat bae. Pas lagi Allah kok uli loro rakaat pripun? Wis ngaten iki langsung balik. Ben ora dadi omongane wong. Wong ngaten niku. Ngaten niku. Ojo lungguh atau ngadeg berdiam di tempat yang mana menjadikan orang niku salah sangka karo dhewek. Iku mboten pareng. Ngoten niku. Sayyidina Anas bin Malik pernah mangkat Jumatan keri. Pasarat tekan mangkat Jumatan nang gang masjid, wong wis pada bubar. Kan pernah kan nggih? Keri-keri ngoten. Akhirnya Sayyidina Anas bin Malik umpetan menggorong-gorong atau maring tempat sing tersembunyi diburi dalam wong. Wong lewat wis kok wis entek wonge nembe lewat iku kan bali salat dhuwur nang riyo. Aja ngedeng. Ben ora dadi rasan-rasane wong. Niku. Dadi kon man arada nafsahu lituham fala yalumanna man asabi idzan. Wong kok menempatkan dirinya di tempat yang bisa menjadikan gunjingan orang, maka jangan menyalahkan orang lain, tapi salahkan diri sendiri. Ngoten niku. Salah manggon nggih. Ngoten niku. Ojo. Jadi barang-barang sing bisa menjadikan apa niku kecurigaan manusia orang lain, dhewek nek bisa didhawuhi. Kanjeng Nabi riyen pernah peteng-peteng dalu-dalu kali garwane Sayyidah Sofiyah. Kanjeng Nabi salat tahajud, dalu-dalu Kanjeng Nabi niku dirawuhi teng Sayyidah Sofiyah. Sofiyah medal dan ziarah Kanjeng Nabi weruh lah. Pengen weruh Kanjeng Nabi. Kangen karo garwane ngaten Sofiyah niku. Terus ngobrol-ngobrol ngendika maring Sofiyah wis bali. Ngaten ngarep masjid ngendikane ngaten bali diterna maring ndi njaba masjid wis bali pen omah. Sampeyan langsung mawon. Salah satu mriki mriki. Terus akhirnya sinten niku enten sahabat loro lewat kali. Wong lewat. Terus dipanggil. Ya fulan kandhani. Iku Sofiyah. Iku napa? Sofiyah. Sing mau karo aku kok Sofiyah. Jerene sahabat niki wong loro niki dalu-dalu niki ngendikane subhanallah hal nadzunnu bika illa khair. Maksudnya subhanallah ya Rasulullah ngapunten kula niku mboten nyangka sing mboten-mboten. Kula nek mari jenengan mesti nyangkane apik.
Orang mungkin nek jenengan kowe bengi-bengi nang jero masjid ngobrol karo wong wadon sing wong liya ngaten. Nggih sing dudu muhrim. Ki mesti nek jenengan wong apik. Jare Kanjeng Nabi dan aku yo orang ngandakno bahwa iki Sofia aku ora suudzon karo sampean ora. Tapi setan kuwi yajri min majri Adam majradam. Setan ki mili mlaku nang Bani Adam godane lewat jalur darah wis padha nang darah. Aku wedi mbok setan nibakno prasangka buruk nang atine sampean. Makanya aku terangno langsung terang-terangan, aku ora gelem manggon nang barang sing tuhmah. Disalah sangka, kok mbok sampean salah sangka karo aku. Nek aku niku kok ngobrol karo wong wadon, ngoten ya iku Sofia, bojoku. Aku tak didulur karo sampean ben sampean yakin daripada sampean kok lunga, engko malah suatu saat sampean malah ragu karo aku. Akhirnya suudzon maring Kanjeng. Ngoten niku. Jadi kalau bisa jangan berdiri di tempat seperti itu. Ojo nglakoni barang-barang sing tuhmah. Ngoten niku maksud.